budalae. Wis, kabeh ning jero iki gratis kabeh. Gratis kabeh. Berhubung ancene ya adikku areke api. Noni iku ya areke api. Adik ya mbek aku loman kok. Loman kabeh kabeh diwehne nyel PPN yun ngono. Ya kenemenen lek iku. Hah? Iya, ngopi PPN wis nyopi PPN yun PPN. Masuk Dik. Wis ndang nyanyi. Apa nyanyi? Eh, mang dangdut wis. Wis. Apa itu keberi-beri-beri tiku mau Satpol PP ta? Nah. Oh iya iya iya. Rasa nengah
arek iki. Ora. Enggak. Kok lali kon. Kok lali saire kon. Kok lali saire kon. Tuh ya Allah. Lolo iki lho. Arek kok bodhes anjene lali. Ayo cepat. Ambar. Se. Sasedotan. Ya. Ya Allah, astagfirullahaladzim. Ya Allah. Ya. Enak masuk. Enak masuk, Dik. Aduh. Kok kira nang WC aku. Iya. Gitu. Kayak ono dhewe aku mau ya kene dhewe. Ayo, jam balas. Jam balas kulitnya apa? Kulite tewel. Tak conyok lho sini. Ayo. Raimu koyok tewel. Rito berarti. Iya. Iya. Aku mau aku yang ngomong koyok gatel. Oh iya. Salah. Iya ya. Hari ini saya biru sih mas. Ayo. Jam koyok. Ya apa? Jambu alas. Jambu alas kutuan tewel. Berarti ini gerakas koyok gatel. Ada gula, ada semut, turu merondo ojo tiro. Tukang suling. Mau. Aku aneh ya. Rumah samu aku mau lono kaya gatel. Wong aku biasa nih kaya janco orang ada nih wong-wong. Ayo. Ayo. Jambu alas kulite ijo sing digagas. Ada gula, ada semut, turu merondo ojo direbut. Supane bangke yen junak arep digawe. Seneng sedih ayo bareng dilakoni. Iya dilakoni. Panggung penak. Gitu, yo penak. Ora penak.